kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhantang sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku Panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sak kepenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, ora balaku keh. Ayo, pripun? Nah, gandak blagunduk suaru gembal. Sumarante, hawela. Rumangsa ora dolanan kelut. Iki kok malah ana Nalindra sandhangane ting Srimbang ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandhangane ting Srimbang ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun-inten kula tumambuh yakti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Oh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Kosek sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu? Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Duda Manangunung Bojogati Juru Dyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku, kabeh wong sak negaraku padha ngandha, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu? Lho, lha ming wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki ming bale wis maning kawula cilik. Wah, ladala jagat Dewa Bathara. Nganti kondhangku ning negaraku wae kalah karo kondhange Semar. Monggo Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemu karo aku kuwi Nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja? Iya, dasar kepara nyata. Kenceng manis apa kenceng? Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar para nyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Gusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar drajating batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandhangane ora panging sandangan cara Nalindra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar?
Ing wonten wingking panjenengan menika Nalindra ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian. Prabu Puntadewa nganti rawuh ana ing Karang Kajempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negaraku wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal 1000 dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan kekuatan apa? Naming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa, ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lha iku sing dhuwur demati yo. Niki ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedhianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Ning negaraku Semar kuwi tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, merga saka kondange Raden Bratasena saka nggone Digdaya kliwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sakarepe. Arda majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu. Aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati Mbau Denda ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melet-melet ya mudhara. Iki termasuk nganu reng, termasuk apa main bal apa? Gusti. Turu apa reng? Ayo mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk penak banget. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya-satriya pepethinganing para satriya mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya-biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten wau Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku dikeman welak ing Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan bekasan landang lara, sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh ingkang padha tekaning pati, blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mola bebantal Batasari, Mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negaraku bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen ta ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelem, kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negaraku. Batasari Mbak ya prajaku. Mar
Yen kowe kepengin njaluk pituko napa? Kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar? Pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sakedheping netra kowe wis duwe kraton ing Magrong. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Yo. Jarikmu wis ora wangun dienggo. Ganti jarik sing prada Mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sak kurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa watuk-watuk ilang sesek ora bakal tumomo panu kadas kurap ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita iki. Ning yen kowe njaluk ijol wujude lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Mbotosarimba. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku Mbotosarimba, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mbotosarimba, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngluda paripeksa lawan kowe. Aku ngluda paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Sowoy, aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene rajamak-jamak. Iki sapa iki? Lek nomripanmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkura Dara Raden Antasena. Gondene kok cuweke cengele. Nilai sedela. Moh. Alah, moh. Sapa iki? iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakan iki, aku aja tok anggap bergurau. Ata aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep boyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu? Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kadempel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Kapolsek kok wetonan Suping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbone ora iso crita iki rasah crita, Gong. Oh, butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet terus? Meneng iki lagi tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggolan Jagat bakal boyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar.
Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kajempel. Karang Kajempel ki bumi kelahiran kowe, Mas. Karang Kajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir ning Karang Kajempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib belani Karang Kajempel. Sing wajib aku iso jaga Karang Kajempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kajempel, arep gawe geger Karang Kajempel, ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku mas ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklek. Rupa kok kaya dingklek ya, Tru. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklek. Tenan, aku nek dilingguhi mangap aku. Ah iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi upalange Prabu Panggulan Jagad. Dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya akeh Nalendra. Ning kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagian, kanikmatan ning kawula Karang Kajempel do mapan ning Karang Kajempel kanthi tentrem kuwi ning pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh? Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kajempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karang Kajempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nandhang karo Bagong. Lah Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape bathang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bawenan e. Arwani karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki enem akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat modar. Wah. Ora ana centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara? Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon. Kula mboten kula mboten akon sampeyan. Kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara, pecah sirahmu.
Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Aku ora meh ngomong to. Sampeyan niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku ndara niki mang tendang iku kalimat perintah. Berarti sampeyan kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, Ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daharamu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku kamen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhantang sing apik. Ora iso. Ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampeyan kok. Masa sing nendang sampeyan sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau. Tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku Panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakepenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dal ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Oh, apa-apa Bagong Petruk edan ora. Ampun sare. Ora Petruk. Ah kok gagap-gagap to. Mak teratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono to karepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cajire iye. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tua-tua Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saidan kok. Ora tututi. Gong ora saidan, ora sah. Gong ora sah. Ora sah di ngono ora sah to. Sabar. Karo bendara kok semen ana. Semen to, Tru? Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah. Lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe ya gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Aku ya, Tru. Ben ora. Kowe ora tok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Ah mau tak tutupi iki ya ming tak nggo akting kaya mudhara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku takoke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Ha iya. Bener. Sinuwun, kula wis matur to.
gegayuhane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindahipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar. Yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane sae do metu njaba. Iya. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, iya, Ponokawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kencang Waja karo ya Prabu Panggulan Jagat mau. Iya, Ya karo calo karo Petruk barang iki ya, Tru ya. ayo. Ndak engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi Napa sing pun dimasake kalih kanastren. iya Kyai Semar Ngestoke dawuh sawontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong Tilikana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis, Pak. Syukur. Jangan lombok. Weh. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak, Pak. Akeh iki nggo aku lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo, Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarwi sesanti kamulyanipun mugi tansah manggya yuwana. Iya, Kyai Semar. Wah. Tiban pusakaku ora eling Purwodaksina kowe Janaka. Alah dalan artian kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana. Ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Berjurit iki leboke pakunjaran tatekke siji karo kadang itu. Prabu Puntadewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi tadhah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rana Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampirat. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika mboten kawaluyakaken tuwin mboten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula mboten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adimu Sakulon Werkudara Putri Janaka ing wis tak rangket. Wis padha tak bondo, tangane tak krincung sikile, wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa.
Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit! Bondo lebake pakunjaran Puntadewa. Sapa meneh? Wes yo. Petro mlayu-mlayu ning ngopo? Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangsami nggih. Yo, ning ngopo? Piye kabare peperangan jroning Karangka Dempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ning ngopo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Yo piye? Kok semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngopo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Panah, painah ora. Sing apik lho. Panah. Hah? Panah. Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Ya wis. Terus. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Ae iblis lanat. Gugu karepe dhewe Petrus mingkro ratune tak golekane tak ajare legane ati yo. Ming mlayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku lamit lho. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske moto entuk pipi. Oh ketegelen kowe nek ngepaske moto ki. Men sakal kowe. Hati-hati ya, Gong. Muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya. Den, ngatos-atos, Ndara. Nalindra Mandura Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning kowe arep nggilani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara, Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu urip ana ing alam padang saka panguwasaning Kyai Candrawirayang Baladewa. Manusmaning jajalanat
Sukertaning bawana wah menungsa licik kowe Panggolan Jagat. Durung babak kulitmu durung putung balungmu. Kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewaya. Mrene yo, yen berat jueng-jueng ku andamu Den Ndara. Den riyen Den. Petruk ngopo Petruk? Petruk ngopo? Sampean kok mboten krasa. Sampean le tumbas jaket teng pundi? Jaket-jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar iki. Mengko nek sampean ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apik iki. Anggoda, anggora. Ngarani anggora kok anggoda, anggoda iki munyuk kok. Lah sing ngriwu-riwu lho, ha iya kae anggora. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora Gong iso apa Gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggolan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana? Selang. Iki apa kaya ngene? Selang biru macrep ngono. Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene. Dikandhane ah. Mesake nang ngono kuwi, Den. Kowe nggo pangilon ora le? Nggawa. Pangilon ngotan bunter kae lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak taleni ning sandal e. Oh. Ning ana wong wedok tak ngekeki sorene. Nggo nginjen ya. Aku mbiyen senengane ngono kuwi to. Ah, kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den, sampean mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh mati aku kowe. Ayo Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Lha dhewe ya ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujude Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Ah, ora dhewe ya radong ratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Tenan, Tru. Macan bisa bicara. Bakong tak kletak ndasmu, mudhar ora. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu kok didol ning sirkus. Sirkus ki apa? Ora usah dijelaske, nek malah butuh wektu. Ngeten mawon. Piye, Tru? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalanane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar. Nggih. Semar, aku tulung ana wujud kaya ngene, Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak? Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan wulan wujud dadi Sardula kaya ngeten niki. Blegegek kugek sak dulita mel Semar mati aku.
Aku tulung ana Semar, aku tulung ana. Semar piye kahanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo Panggulan Jagat. Pusakane Panggulan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggulan Jagat iso kaleksanan, iso kasembadan. Ketitik sampean kena pusaka iso dadi sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulung ana Semar. Aku tulung ana iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate apa? Miturut petungan kula sampean iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara karo Panggulan Jagat. Nek sampeyan iso nemokke, iso ngluwari Ndara Puntadewa Ndara. Sinten niku Werkudara Ndara Janaka? Kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petruk piye? Anggen niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan mang lunga saking mriki mang goleki teng pundi durunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk nala Garing Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Saguh mboten? Yo, aku saguh. Nek pun saguh, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu Panggulan Jagat. Petruk Bagong daramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki mengetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macana kae aku pangananku kaya menungso. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ya cilaka temen Endro. Iya. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petruk aku turno. Monggo Gus kula dherekaken Pak, kula tak ngetutke anu napa macan. Ya sing ati-ati jaganen aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradesan. Liwong penggaring Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten sigra amendhet sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantala. Ical wujuding sumping Lombok Abang wenteh ana wujud Kyai Semar. Jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar. Semar, kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe manuta, aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacoban iki kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka ladenana aja nganti gawa gelo. Atine ratu kae mau.